Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuh resok imalos. Oh, anakku ganteng, guys. Apa tuku sepatu, gear sandal. Jare permesa, "Le, anak kok ora tau mbok sandali." Ngono. Lah wong anak kok nyekok nyandali. Weh. Ora ya lara kabeh. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Apa? Cecak-cecak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Sulatua, salamua, ala tuha, rasulillah. Sulatua, salamua, ala yasin habibillah, tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badriya Allah. Gluduke wakeh mergo dalane didandani nggih. Tinggalane dalane didandani bleduk, Pak. Ngene sauji iki mesti sawompret wae. Paus. Bleduk kabeh. Yuk, jalan yuk karo tubas sarapan. Tuku sepatu dhisik, guys, ya. Ngene ora lesu. Kok kene kok ya lesu. Alah, omongan ama arah sumbut karo. Lah jadi sing aja. Oh, lah ora mati. Mosok tengah kono lho, Ger. Ape mrene ora sida eling ndekne mangan. Lho, apa teko warek teko omah. Lho teko rene kok lesu pesen ambe ndok jare Raisin. Disana bakule nek tekone sopo ning warung ora jajan to. Baru buka guys, langsung kita serbu saja yo. Wah, makanane baru fresh sekali. Fresh, fresh, fresh. Ini biasa di warung ijo ya dilarisi yo. Meluncur guys. Oke, meluncur, meluncur, meluncur. Foto kali nasi campur. Dia biasa. Godoke blandeng, Mbak. Oke, tinggal ngambil. Oke. Oke, Ma. Terima kasih, Ma. Oke. Hop, soto Jawa namanya. Oke, guys. Kita makan dulu. Biasa kerupuk. Tanpa kerupuk sepi hidup. Oh, iya, Kak Jo. Guys, Ger, Ki Rafa, mubeng soto, guys. Oh, mantap. Ketek-ketek kamar mayon jembung. Oke. Mbak Jape, jadi raduyan mangan jebuling, gojros. Cik saonjet, guys. Jadi ini muni aku warak petengku, aku tengah dalan. Eling dek nih, jadi dek nih ngenyek uang, guys. Pistoprek, japrek, kayak jauh rewel aja. Manis aja, ya, sarapan. Sarapan soto. Pergo, aku kok mantep, guys, ya. Rafa bingung. Nggih, Pak, matur suwun. Iku bumbune apa nggih? Sampun mendut sampun. Nggih, pun. Ketame. Oke, nggih. Pun di kemarin. Makasih. Makasih, Mbak Bun. Gaya mah dicek rene mong. Apa kuwi permesa dibutuhno aja meneng ae. Nek terus gagal biasa. Ngene gak terus ya. Ayah. Bener. Mani Pak ndek apan? Terus Pak terus guys. Campur. Wedes. Sing kurang apa nek? Ini rasa soto. Nyala sempele. Bisa ya?
bubur pisang merah. Enak. Buka jam setengah pulau baru buka. Sandali ya. Sekiler atau sandalan ya? Guys, makan dulu ya mis ya. Jadi sotonya di Rafa tidak habis. Ini mau motor iklan Vima rosak karena ini ada banyak super. Muka-muka jadi hotel berbintang. Supaya gak tahu meningono ya Ria. Muka-muka duit hotel berbintang ya. Walaupun lewat ya. Sabangi ora ma. Bo? Ini ramahan, guys. Nah,
kare wong desa ngene ora tau sandalan, guys. Ayo. Ayo jalan. Angker enek musik kok ngono ki piye iki? Kok wayut ya. Ayo tebas yuk. Ayo tebas sepatu yuk. Ayo, guys. Kita beli sepatu, guys. Ayo, guys. Halo, Mak, ngitung duit wisan ya ini. Kalau sandale kalau le, ayo milah yuk. Kalau sandale kono yuk, yuk milah yuk. Kita pilih sandal yuk. Dek Rafa ra pernah sandalan, guys. Ceblok, guys. Kayak milih sandal yuk. Milih sandal. Walah, Pak, Pak ya Allah. Gendongnya kok emoh ya tinggal iso. Mumetnya aku sama. Delah, berno. Digendong nggih takon nyoting kok. Bingung. Sandal, Dok. Rafa sandal, sandal. Sandal, Dok, ngantan. Bu, sandal, Bu. Ya Allah, Bu. Enggak melihat, Bu. Ya mana, Le? Ya mana? Sandal, yuk. Milih sing ndi, yuk. Sing enting mawon. Mboten anu mboten purun kok. Nek kok liwak napa-napa niku. Kok liwak sing anu. Halo, niki le Bu, mboten nate sandalan Bu. Tokor desa Bu, nggih. Iya. Tokor desa, guys. Nggih. Nggih, Pak, mboten apa? Mboten apa, Bu? Mboten apa? Monggo, monggo. Iya, wis to, Pak. Ngger sandal lah wis. Nah. Apa le sing iki le? Tah. Minum apa, Dek? Minum cucu. Cucu ibu. Nggih, malih-malih Bu, warnane beda lagi Bu, kasih dua Bu. Ya. Warnanya lain, kita warna lain. Wis karek kowe plek. Mumet aku ngrasakno kowe. Panyote yo. Warnanya jangan sama, guys. Halo sayang. Dari mana di Soteng? Rame, Mak. Wala apa sih rame, Dok? Nggih, alhamdulillah rame, guys. Nggih. Abang-abang, Ma, abang. Abang-abang gendera londo ngetan sithik kuburan mayit. Nah. Gelem ora nek ana gambarane ndek niki. Gegeden mah kuwi gegeden jelas kuwi gegeden. Nah, gelem, guys. Iya, aku ndelik. Ya wis sak karepem ngono. Yo. Dek wau ukuran pinten nah. Nah. Oke. Okay. Pak anu Pak tukono ku lho Pak. Sapa sing nggo anak panti ku lho Pak sing gedhi ku lho Pak. Tukono sing gedhi aja. Jenenge sapa ngger lali ndek iki kae. Salwa karo sapa kae? Dewe Dewi. Nggih, halo. Tak tumbasne sandal nggih jenenge sapa kuwi sing anak pati gendut. Wau mboten purono. Kecilian. Lah niku wau ukurane pinten? 22. Lah nggih dipersani to mriku kaloran 22. Oke. Okay. Gatot, guys. Niki berarti yo ndelok kontenku, guys. Kita tak kongkon milihno sepatu buat anak panti jenenge sapa si gendut kae ngono aku yo ora ro jare delok konten jane sawi jane sawi ki sapa kedeng yo ora patek paham ta ora patek yo ora patek paham bal aku yo paham yo guys ora patek paham yo wong iki lagi yo wong iki yo lanjut lanjut yo ora patek paham. Ya, entah kasih. Ya, kelihatan. Ya, kelihatan.
kita kasih. Gampang kok nek kurang bae tuker yo wis tukernya gak popo. Apian dakure guys. Karo sing cewek yo sik tak sik. Ah. Nanti kalau enggak cukup kita kembalikan boleh saja guys sama bakulnya. Lah lah sakno guys. Alah sakno wajah-wajah yatim guys. Ya Allah yatim piatu. Santapi mbah ora ketek. Jalan jalan di santuni tapi enak jalan santapi guys. Wes guys. Kita borong untuk bawa. Mbah jenis apa ngir lali aku jenis apa lek kae? Jenenge. Lali aku iki. Bu lebu wajah yatim bu ngorong bu. Kasihan. Kasihan. Ini sing entuk Mimi. Mimi sing entuk ana bojo. Kalau disantuni ya, santapi yo guys. Taro apa pak? Sandal apa pak? Sandal dale pak, dale pak, sandal bapak jolok kerupuk. Terus taro apa pak? Kita belikan apa saja yuk. Pengen ke pasar yuk, mumpung-mumpung bisa yuk. Numpang bu, matur suwun bu. Oke, okay, yuk. Iki buat anak yatim. Kalau mak menerangkan apa tu? Ia tinggok nep. Jajal tinggok nep sapora. Belanja kanggulik jamis dewe karena Endah sudah belanja pagi tadi guys. Kilek jamis belanja dewe. Tinggok dewe. Tanpa tim. Tanpa tim. Oke. Geng-geng-geng. Tegangan ayah guys. Belikan baju buat Tama dan sandal buat Tama. Nanti kalau tidak sedeng kita kembalikan tukar. Saja ke ditukar. Mama. Oke. Kita ditukar. Inilah wong iki. Ya Allah, mripate. Mana bajunya, Ma? Ini saya. Singlet wae. Oke, okay. Yeah. Buat okay. Di rumah paling jumbo itu. Iya, yeah, paling jumbo ukuran okay. Jumbo. Oke, satu. Yang cewek ada ndak? Cewek sepiro nggih? Kayak jenenge sapa lah? Tama karo Salwa apa Nana kayaknya lali Nana. Oke. Jangan lupa kiosnya bukmu. Ya ada di pasar Tiban, ada di Plaza. Aduh. Derapa. Dah, yuk kita mampir dan kita bakal menyenangkan Rafa dulu guys. Tuku sandal, oke guys. Baju kesehariannya saja. Ini beli satu-satu guys, tak belinya Tama sama. Sopo pak jenenge kae lah pak. Nana apa sopo kae lali aku. Apa cah cilik loro kuwi kok sak menuk kae. Yo tak pikir dhewe kono sak menuk kae. Wong bocah loro sing gendut karo sak njuk kae sing nanti. Pindah lagi. Dalem. 45 75. Ya Allah. Iki mau berarti tak tutup, guys. Pulang yuk, pulang. Ke taman dulu ya. Oke. Kita bakal pulang dulu. Yes, aku perlu mengucapkan terima kasih ya buat anak-anak panti. Aku dipilih sama Mak Dames. Jangan lupa subscribe, share, dan komentar. Oke? Okay? Lagi Bayani. Bayani lo. Makmu, rakaruanmu. Uro buka, tak anteni buka. Sam padahal ya sudah buka bature. Ndene tak anteni, guys. Yo wis ra popo melarisi. Ndoroke sejaman ya, tukan mae. Oke. Okay. Halo foto, mamaku iki jantenan wis tok. Hai. Halo, yo foto dulu, guys. Anakku melok bingung ger melok gaya lho. Ya kok ndi sampean sampean nang dicepret-cepret aduh. Aduh. Kok lari sana ya. Amin. Terima kasih barakallah. Selamat si anak panti malah perjalanannya banyak. Ya kemarin banyak kok jeng. Anaknya di foto guys masuk di channel ini. Ya, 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 ya,
enom tidak enggak. Maca cilik iki lho, Mas. Nonton tuwek, Ma. Ya udah. Sedana, sedana Mak, sedana. Ya. Iki namanya siapa? Ini maminya. Makan dengan Ibu Jemis. Tapi kan nama. Promona boleh. Oke. Di promona ndak ngomong toh, aku ndak yo roh lah, Nduk. Ngomong. Ya Jemis. Ampun kesepen nggih. Kok harus tumpah lho, harus ibu kosong. Laris ya, wes semangat ya. Promo toko kok laris. Muka-muka laris kabeh nggih. Anggir sampean anu terus iki. Pripun, Pak? Oh, terus senengane terus. Coba nih. Dan anak ini. Mbak Demis, ayo ning angkringan Mbak Demis. Dengar. Okay, ya, iki Bu punya toko apa, Bu? Buar. Buar. Tempatnya di mana? Di Plaza. Sana. Buat dilarisi ya. Dilarisi ya panggonane. Ayo wis ngono ya. Yuk jalan-jalan yuk. Oke. Komentari iki ya, warga-warga Plaza. Oke, Mas. Singgari lho kok disinggahno. Biasanya lali nang nggih. Bakul-bakul kabeh nggih iki yo. Pokoke rame banget Plaza iki laris iki yo nek jujuk ndi Plaza dulu. Pasar Plaza Cepu. Yo dadi iki pasare akeh nggih rek dam iki sering nang kene iki jenenge yo Pasar Cepu nggih. Iman. Iman. Makan tuh. Ya Allah. Kepreset dia ya. Kami sudah apa, Mas? Empon. Mak, empon ini. Buka, buka. Buka, Le. Buka ya, Mbak. Heeh, iya buka. Iya, iya, iya. Oh, pinggir. Kata nek gak duwe mes ya. Duit. Gak duwe, Mak. Ah, ya golok kuwi. Kok kan iki mes kuwi. Kok ku ngen. Baik gak dicoba. Lah nek riwayat mes difoto kok riwayat sih. Kok Mak wis aku tak tambule Mak panas Mak. Sesuk ae, sesuk. Nggih, si blonjo pon Mbak Indah. Oh, toko Restu Ibu. Nggih, laris ya. Oke. Pokoke do dilaris kabeh. Nggih, Mak. Nongko, Mbak. Tahu. Nggih, Mbak. Ampun, Mbak. Ayo pulang, yuk pulang. Oh, masak dino pake Restu. Iya. Wis kelarisan ya wes. Dadi ale gak ono gir cambah gak ono. Ale dowo ora ono, Pak. Ale dowo lho, Pak. Ale dowo. Ale dawe, ale dawe ngata. Ale pecel. Syok lho. Mati ale. Nggih, Ma. Dan jamaah follower guys. Wes kabeh berapa? Sampun napa dolelo? Wes Dok, dolelo nggih dhewe. Bunda. Oh. Rapa ning patung jaran, guys. Delok iwak-iwake butek ora tau dikeki badhok. Iya. Lewane dikeki iwak. Tapi iwak kotor. Nek nguras piye? Panas gak iki? Ndekne jek njaluk rene. Dikek nang kono moh. Oh. Piye permisa? Wis seneng atim? Numpak motor mancal-mancal nggih. Tam. Ngejak minggu nang patung jaran. Ya Allah, ya Allah. Kok ono sandal nganggo ya, Mbah. Parah, Pak. Capek nang ndi? Wis tak tono. Ayo, ngendi? Iki karepan yo. Ayo. Ayo. Letek dasa ya wis kono. Cak dolanan hari ini, oh. Taman cak dolanan. Terus biar karpet kono.
boleh guys, wes menuju anak panti yuk. Sudah sampai di rumah dan alhamdulillah ger, iki belum sampai di tempat apa jenenge iki lho. Panti ger Rafa rewel dienggokno patung kuda njaluk menggo neh mbok njaluk nang ndi ger. Ora harus pewanas, utake wis pewanas ditambah dekne panas. Tekor brafo ojo bendal-bendal neh nyuwaduki neh wis tak jak mulih ki mau wis. Iki tak tambahi anu ger nek ingke dikai se hadiah iki lampu iki ger, lampu dari Mbak siapa aku gak tahu ger. Iki ya tunggalan ndek ingi Mas David. Sopo kae sembuh iki dari Penelik Damis dan iki tak buka dulu ya ger, kok habis iki langsung meluncur ke panti. Nah, oke okay guys. Apakah ada suratnya? Bersama apa? Apa saja ya dapatnya? Apa yang dari ini? Tak buka ini sih. Oke. Baik Rafa. Kali Rafa. Oh jam. Hore, dapat jam. Ya. Baiklah Pak, tuh jam Pak. Oh, kok jeplak ini? Oh, wes jamnya lek damas Pak. Jamnya kok yo jenek rupaku welik mbok engku. Kok yo melok-melok kok. Aku kok yo sing apik kok. Kongretian and skes salam silaturahmi sakduluran is send me weirdness regards to you at the opening of the late Damis and super family business. I'm prouder of the late Damis and the success you elevate because you worked so bare for it. Ora roh iki bopo iki wacane. Oh pokoke nek tak waca ngono ae. Aa i u wet. Dan ada lagi ni. Lali ngger aku ndek iki ora anu. Aku ndek iki lampu iki. Wis mesti tak didono ya tak didono neh ngger sam kandhan iki kok. Otake koplak. Ora elek nanti yo. Cek aku gambar kok elek terus. Sing apik nduk. Gambar elek kok mbok pamerno jembri wong. Walah la yo nek kecil. Del-delno tenan kok. Wah, kelaku ngono ki jipok video ku ra akeh nduk. Aku sing ayu lho kok muka ayu. Aku jember lho ngetine nek kok. Lek Damis silaturahmi seduluran selawase from Dindra Pink Official. Iki paling di YouTube ger iki yo iki ditutul abang-abange iki. Nggone delapan kayak gambar rupane kok luwak ngene. Aku jember ndelok ra iku dhewe kok. Ini lho, taruh ini juga bareng ini. Ya usah petenawi. Ya Allah gambar weli. Gangetan, gue ngebilang si ngayu. Ya ternyata gambaran gak ngorong mah. Kok kena si ngayu cok. Walah, ini kok malah nemen ya pak. Ya gue ya, hitam ini ngocok dapet. Modal orang. Angkringan lek Damis. Jadi orang ini sok bener nih. Iki wangi di anu Pak Pale Dindra Pinky Official. Dindra Pinky Official. Terima kasih ya. Terima kasih Dok. Terima kasih keluarga dari Mbak Indra. Semoga YouTube sukses. Mungkin ada damage yang berkenan silahkan ya. Meluncur ke sana ya ger ya. Dikepoin saja. Matur nuwun ger ya. Gambare sing luwih elek nang ger nek ngirimi. Ojo gambar ini ki luwe helek leh sam pantene ya lek banget kayak gambar aku ya lek ya sing apik kok cocok ya wis ngene iki penting jenggo dino ya ya
terima kasih sekali. Semoga Allah yang balas dengan kebaikanmu. Sampeyan seger waras donga dinunggu muga-muga panjang umur seger waras didono sengkaran cedak rezeki didono bla ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umat Pak wong rasane kuwi das. Wong ora ndi seneng atine. Yeay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki buat Tama sing itu ki jenenge sapa nak? Cita cilik lu. Pawa. Salwa apa Nana ka lu? Lah sujur aku kok malah kok wono. Lah iya. Oh dijak. Sing tawe. Wis kenalan iki sapa le? Ngono lho, karo mbok kon kenalan, Ger. Sing kenalan mboke kok. Sing kenalan mboke. Ya wis iki karo boneka-boneka yang dibutuhkan. Apa boneka dia enak? Di sing mbok go iki sak. Jojo. Salam. Salam. Kiriman dari Mbak Rini Official, Rini Octavia Official. Terima kasih Mbak Rini, semoga sukses selalu. Bajunya ini bagus-bagus. Badek Rafa, terima kasih. Wonge mbuti lok geleci ani. Oh, bagus-bagus ya. Oh, kainnya bagus ya. Wah. Saya iso balesnya aku balesnya yang mau terima kasih dan terima kasih kembali mau ada tiga gak mau bonang di mau kayak nunggu tasi munyu mau nanti pak oke ini karo ini wis kita meluncur nono nih mengenai sawah oke guys ini kita kasih baju Mbak Papa mau ya wis muncul ana karo iki boneka kecil-kecil iki jek wis ben ndek bilangan nggih ben seneng atine ya dari permesan nggih kita wehno nggih timbang akeh di opo wis oke klik duplek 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 oke ya muncul